Mapan bes nek dianu ki tak sisiri mau ki bar tak mandiin yo wis tak hair dryer mau saiki wis garing ngono mapan nek disisiri resik mapan dipapak-papakne malan emang pas mandine karo hair dryer ora tak rekod yo bes soale ruwibet iki mang wis bar tangi turu wis rada garing ngono terus tak sisiri iki mau sampai ngowoh-ngowoh sisire ini ki ya bes bisa di check out nek apa kuwi jenenge nek tautanku ya besti sing duwe kucing mergane iki penak iki bulune kan wis nempel ning kene iki carane karek mijet ngene tok pokoke dipijet-pijet ngene iki tok guys nah kowe wis metu ngene iki nah iki contone wis menggumpal ceblok dhewe sik tak nerusne iki ya bes arek sithik nggon ngesor sikil iki lho